ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Wa dhallalna 'alaykumul ghamama wa anzalna 'alaykumul manna wa salwa. Kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa idza qala lan ing dalem nalikane ngucap. Wa idza qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa Musa sapa Nabi Musa. Liqaulihi marang kaum Nabi Musa. Alladzina rupane wong akeh abadu kang padha nyembah sapa alladzina al-ijla ing pedhet. Alladzina rupane wong akeh abadu kang padha nyembah sapa alladzina al-ijla ing pedhet. Ya qaumi innakum dzalamtum anfusakum. Ya qaumi he qaum ingsun. Ya qaumi he qaum ingsun. Innakum setuhune sira kabeh dzalamtum iku nganiaya sira kabeh dolim sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Bentuk kedzalimane bittikhadikum kelawan ngalape sira kabeh al-ijla ing pedhet sampeyan alap ilahan ing dadi pangeran. Ilahan ing dadi pangeran. Fatubu ila bariikum. Fatubu mongko tobat sira kabeh ila bariikum maring dat kang nyiptakno sira kabeh. Ila bariikum maring dat kang nyiptakno sira kabeh khaliqikum tegese dat kang nyiptakno sira kabeh. Min ibadatihi min ibadatihi sangking nyembah pedhet emas. Faktulu mongko mateni sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Faktulu mongko mateni sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ailiyaktul tegese becik mateni sapa albariu wong kang bebas. Maksudnya wong sing ora melu-melu nyembah pedhet emas mingkum saking sira kabeh al mujrima ing wong kang kriminal. Al mujrima ing wong kang kriminal, wong sing lakoni dosa dengan nyembah pedhet emas. Dzalikum utawi mengkono mateni ayil qatru tegese mateni khairun iku bagus lakum kedue sira kabeh ing dabariikum ing dalem mungguhe dat kang nyiptakno sira kabeh. Ing dabariikum ing dalem mungguhe dat kang nyiptakno sira kabeh. Fawafaqa nuli paring taufik. Paring taufik itu paring pertolongan. Dadi taufik itu artine pertolongan saka Allah itu jenenge taufik untuk menjalankan kebaikan. Jadi nek sampean kok pengen melakoni kriminal kemudian dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu namanya ora taufik tapi istidraj. Jadi sampean kudu nulu pangeran. Jadi yang namanya taufik itu pertolongannya Allah Subhanahu wa taala, kita dimudahkan melakukan kebaikan. Jadi sampean tiap dalu ngaji sregepe sampai koyo ngono ya. Iku apa? Iku berarti untuk taufik sapa pangeran nggih. Fa wafaqan li paring taufik sinten Allah kum ing sira kabeh. Li fi'li dzalika marang nglakoni mengkono-mengkono al-qatl. Marang nglakoni mengkono-mengkono al-qatl. Wa arsalalan ngutus sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh sahabatan ing mendung. Sahabatan ing mendung sauda akan ireng. Li'alla yubsira. Li'alla yubsira supaya yen to ora ningali sapa ba'dukum sebagiane sira kabeh ba'dun ing sebagian kang liya. Fayarhama mongko dadi sebabe melasi sapa ba'dukum hu ing ba'dun. Hatta kutila sehingga den pateni mingkum saking sira kabeh
Sapa nahwu sab'ina. Sapa nahwu sab'ina sekitar 70 alfan apane ewu. Dadi sing nglakoni kriminal saking akeh iku sampai 70.000 sing mati. Seragemen-gemen lho iki. Fata banulin nerima tobat. Fata banulin nerima tobat sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh. Qabila tegese nerima tobat sinten Allah taubatakum ing taubate sira kabeh. Innahu satune Allah wa ya Allah iku at-tawwabu dat kang gampang nerima tobat. At-tawwabu iku dat kang gampang nerima tobat, ar-rahimu tur dat kang welas. Ar-rahimu tur dat kang welas. Nggih dadi iki minangka cerita kelanjutan setelah dimana Nabi Musa itu menemukan umatnya dalam kondisi nyembah pedet emas, ya. Nyembah pedet emas. Jadi ngene ya. Ini diantara sikap Nabi Musa. Jadi kaum elek-elek itu tetap di rumah. Kaum elek-elek tetap di rumah. Ora kok sing apik-apik tok sing di rumah. Ya. Apalagi madhabnya Nabi Muhammad SAW, dakwanya Nabi Muhammad pun demikian. Jadi ngerawat umat itu ora kok sing apik tok, sing sregep ngaji tek rawat, kemudian sing penjahat ora tek rawat. Semuanya itu tetap didakwai meskipun dengan porsinya masing-masing. Meskipun dengan porsinya masing-masing. Mungkin dakwahku ning gone sampean yang ngaji ngene iki. Mungkin untuk yang lain ya teorinya beda lagi. Mulanya sampean kalau mempelajari tentang sistem dakwah Nabi Muhammad itu ya macam-macam, macam-macam. Dan mestinya kita bisa tiru. Satu contoh diantara nih, jadi Nabi Muhammad itu nek dakwahi ning gone komunitas yang di situ memang berpendidikan seperti orang Yahudi, itu pakainya debat. Mulanya ning gone Al-Qur'an disebutkan wajadilhum billati hi ahsan. Jadi sistem debat itu memang ada. Sistem debat memang ada, dan itu seringkali dilakukan oleh Rasulullah ketika melawan orang-orang Yahudi. Mulanya sampai ada cerita tentang Nabi Yusuf. Itu ya gara-gara Nabi Muhammad debat dengan orang Yahudi. Kemudian diantaranya satu contoh lagi, Ka'bah itu diketahui sebagai rumah tertua. Itu juga barokah Kanjeng Nabi debat dengan orang Yahudi. Ya, debat dengan orang Yahudi, karena bayangannya wong Yahudi kuwi kiblat yang tertua itu adalah Baitul Maqdis. Ternyata setelah ditelusuri, ternyata yang paling tertua itu adalah Ka'bah. Itu juga baru kayak debat. Tapi satu sisi yang lain, Nabi Muhammad itu juga menggunakan sistem perang, ya, menggunakan sistem perang. Karena tidak mungkin kalau tidak menggunakan sistem perang, di mana komunitas orang Islam itu diserang, kemudian kita diam saja kan nggak mungkin. Teori akal manapun nggak akan mungkin menerima. Mosok arep tek pateni kok temu, okay. Cuma di antara kecanggihannya Rasulullah SAW itu kalau beliau perang, itu piye carane di luar negara. Itu cerdasnya Rasulullah. Karena apa? Seandainya nanti orang Islam kok kalah, jangan sampai wanita-wanita dan anak kecil juga ikut terbantai. Jadi umpama sing terbantai, yang terbunuh tetep wong lanang sing melu perang. Jadi wong wedok ya aja sampai dadi korban, bocah cilik ya aja sampai dadi korban. Di samping itu, di antara faedahnya kenapa kok perang itu di luar negara, faedahnya adalah umpama wong Islam iku kalah, nanti penerus-penerus orang Islam tetap ada, yaitu melalui bocah cilik. Mulane di antara kebanggaane Rasulullah iku nek duweni umat anake akeh. Nggih, anake apa? Akeh. Kenapa? Karena nanti akan menjadi penerus-penerusnya. Nggih. Lah yo umpama sampean anake mung siji tok pas ketepaan nakal, sampean dadi wong saleh. Sing nerusno saleh sampean sapa? Putune sampean. Iya nek niru sampean, nek niru anake sampean. Lah itu di antara pertimbangannya, nggih. Dan masih banyak yang lainnya, nggih. Dan masih banyak yang lainnya. Kemudian lagi kita kono sing tersinggung ya asli aku ranyu dari kamu cerita. Kemudian lagi diantaranya gelut. Kanjeng Nabi tahu gelut.
Dadi ono nggih, wong Arab, wong Mekah iku nek gelut iku ora tau kalah. Ora tau kalah. Sampai pada saat itu tek dakwai Kanjeng Nabi alus, ternyata wong kuwi malah ngejak Kanjeng Nabi nantang. Sampai nek ngalano aku, engko aku gelem masuk Islam. Akhirnya tek layani kalian Kanjeng Nabi. Tek layani kalian Kanjeng Nabi, ternyata wong kuwi kalah. Ya, wong kuwi kalah. Akhirnya barokah orang tersebut itu kalah karena sesuai dengan perjanjian mau masuk Islam, ya akhirnya masuk Islam. Ya, jadi ya kita itu dakwah menyesuaikan, ya, menyesuaikan. Jadi nek nganggo ngaji ya silakan, malah itu baik, ya. Atau menggunakan sistem-sistem yang lain. Tapi yang jelas umat Kanjeng Nabi Muhammad harus berprinsip sebagaimana Nabi Muhammad, kabeh umat itu openi. Ya, kabeh umat itu openi. Ojo kok sing apik-apik tok, utawa sing untung-untung tok. Nek sekiranya duitnya akeh diopeni, nek ora duwe duit ora patek diopeni, nggih. Mulai diantaranya nggih, diantara wasiat Mbah Mun juga pun demikian nggih. Dadi semisal sampean nek ulang nggih, nek ulang muridnya kok pas ketepaan goblok, ya tetep diulang. Nggih, ya kudune ngono. Dadi aja kok sing apik-apik tek ulang, sing elek-elek ora patek diulang aja ngono. Karena tujuan kita ngulang adalah memang ya golek ridhone pangeran. Nek masalah cerdas ora cerdas iku urusane dhewe. Pancen takdir wae kadang ya ono sing cerdas, ono sing lho ya ono. Ya iku macam-macam. Dadi sing jelas iki di antara sistemnya Nabi Musa, ternyata umatnya sing kriminal tetep dakwai, tetep openi kalian Nabi Musa nggih. Semono uga sampean umpama nggih duweni anak sing siji nakal, sing siji apa? Apik. Ya aja sing apik tok sing sampeyan openi, sing elek ya tetep sampeyan openi, nggih. Iku memang seperti itu nggih, aturan-aturan dakwah Kanjeng Nabi seperti itu. Kemudian ini umat Nabi Musa yang melakukan kriminal yaitu rupane nyembah pedet emas. Iku tek omongi kalian Nabi Musa, sampeyan kuwi dolim. Dolime sampeyan wujudnya adalah dengan sampeyan menyembah pedet emas. Ojo kok sampean arani dolim tok, tapi dolimi bentuknya apa? Ora sampean kandhani. Karena nanti akan menentukan pendoliman itu seperti apa, nanti akan menentukan sistem tobatnya. Oke. Lah di antaranya di sini yang dicontohkan dalam Al-Qur'an adalah fatubu ila barikum. Sampean kabeh kudu tobat. Caranya tobat bagaimana? Ternyata faktulu anfusakum. Jadi ini sistem tobatnya zaman Nabi Musa kuwi, wong nek pengen tobat kudu mateni awake. Rekoso, yakin rekoso. Kita wis jelas ora siap lah ya. Wong kita pengen urip suwe kok. Kita wis tua-tua tetep ya pengen urip apa? Pengen urip suwe nggih. Jadi ini adalah betapa ajaran Quran kepada kita. Kedoliman itu harus disampaikan, dijelaskan. Dolimi sampean ngene. Karena dari kedoliman yang dilakukan nanti akan menentukan sistem tobatnya seperti apa. Lah ternyata ning gone zamane Nabi Musa sistem tobatnya adalah dengan cara tek pateni. Nggih. Tapi sampean aja nglakoni, nggih. Engko nang sampean ngomong karo koncone, aku pengen tobat, pateni aku. Ya malah mati terus sampean. Nggih, lara kabeh. Itu namanya bunuh diri. Nggih. Iki zamane Nabi Musa. Mulai di antara dawuh Abu Yasid Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Yasid Muhammad, beliau ngendikakno tobaté umat Nabi Musa itu dengan cara membunuh. Okay. Kemudian lagi di antaranya umat Nabi Musa itu kalau melakukan kriminal apapun, iku esok-esok kuwi ning gone ngarepe omah, ning gone pintu niku sono tulisane, wong iki maksiat nglakoni ngene. Kok konangan. Dadi sak desa yo ngerti kabeh akhire. Yo sampean bayangno dalu-dalu rasan-rasan iku ning gone ngarepe pintu omah. Iya, Pak Hadi ngrasani landhep ngono semisal iku ono. Dan enaknya nggih, dan enaknya umat Nabi Musa iku tek wae ngono, cara tobaté piye? Dadi maksiat ngene, cara tobatnya seperti ini. Itu tertulis. Dan tulisan itu sampai kapanpun nggak akan bisa hilang kecuali dengan melakukan tobat. Mulane kita ku enak-enake umat nglakoni kriminal apa wae, akeh sing ora konangan. Yakin akeh sing ora konangan daripada sing konangan itu. Wong kadang konangan itu gara-gara sampean critano dhewe kok. Asline ya ora ngerti. Mbok critani. Akhirnya sing sampean critani malah melu
ngancani sampean nglakoni maksiat nggih. Wis repot nggih. Wis iki kaitane karo tobat nggih. Kemudian diantara yang diceritakan oleh para ulama nggih, iki kaitane karo tobat. Karena kadang kita tobat itu justru malah nambahi dosa. Kenapa? Karena sistemnya salah. Satu contoh nggih. Umpama ana wong nggih, umpama ana wong bar njupuk duwite wong kan kriminal. Sebenarnya dalam sistem pertaubatan itu tidak istighfar. Meskipun yang namanya istighfar itu jalur ngepuro, tapi bukan istighfar. Cara tobatnya adalah mengembalikan barang tersebut kepada pemiliknya. Itu namanya tobat. Mulanya kalau kita belajar dalam catatan sejarah para sahabat-sahabatnya Nabi, nanti akan kelihatan. Satu contoh diantaranya Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab itu ketika Nabi Muhammad SAW pertama kali dakwah, di antara orang kafir yang paling menentang dakwanya Rasulullah, sampai Rasulullah ini dakwah delik-delik, itu ternyata juga Sayyidina Umar bin Khattab. Tapi setelah sampean pelajari sejarah, nanti akan ketemu di mana Sayyidina Umar itu pertama kali masuk Islam, spontan orang-orang kafir diparani, aku wis masuk Islam. Sopo sing pengen ngalang-alangi Islam ketok, cegat aku ning kene. Nek pengen bojone dadi rondo, anake dadi yatim. Tiap pimpinan-pimpinan orang kafir diparani kaya ngono. Lha iki bener tobat ya kaya ngene iki. Jadi dulu Sayyidina Umar adalah orang yang menutup-nutupi dakwah Islam sampai Islam ora wani ketok, tapi ketika beliau masuk Islam ternyata beliaulah orang yang berani menampakkan Islam dengan cara marani ning gone kepala-kepala suku orang-orang kafir, kemudian ditantang. Aku saiki wis Islam. Sapa sing wani ngalang-alangi aku, cegatan ning gone tempat kene nek bojone pengen dadi rondo, anake pengen dadi yatim. Akhirnya seluruh orang-orang kafir ya ketakutan. Sayyidina Umar kadung ngamuk kaya ngono. Sayyidina Umar itu dalam catatan sejarah nek gelut ora tau kalah. Ora tau kalah. Mulane wong kafir wedi tenanan. Akhirnya dengan Islamnya Sayyidina Umar, kemudian Islam semakin menyebar. Itu diantara sistem tobatnya Sayyidina Umar. Bukan pakai istighfar. Kelemahan kita itu pakai istighfar. Mulane masyhur di kalangan para ulama itu istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhor. Kita itu kadang istighfar jalur ngepuro ning gone pangeran, tapi istighfar kita ternyata butuh istighfar yang lain. Kenapa? Karena istighfar yang pertama kita itu tetap kriminal. Kadang astagfirullahaladzim, keren teke ati engko nglakoni neh. Astagfirullahaladzim engko nglakoni neh. Berarti kan istighfar kita butuh apa? Istighfar yang lain. Ya, jadi itu ceritanya Sayyidina Umar bin Khattab. Di antaranya lagi Wahsy. Wahsy itu adalah seorang budak yang membunuh pamane Kanjeng Nabi Sayyid Hamzah ning gone perang Uhud. Jadi Wahsy itu seorang budak iming-imingi majikane sing jenenge Hindun, engko nek sampai iso mateni Wahsy, iso mateni Sayyid Hamzah, engko dimerdekakan. Akhirnya Wahsy itu ikut melakukan perang melawan orang Muslim pada saat perang Uhud, ya, perang Uhud. Dan akhirnya benar, tombaknya Wahsy itu nancep ning gone dodone Sayyid Hamzah, dan akhirnya Sayyid Hamzah itu kabundut. Tapi kalau kita teruskan ceritanya, di mana ketika Wahsy itu masuk Islam, ya, ketika Wahsy itu masuk Islam, kemudian menghadap Rasulullah, peseni Rasulullah cuma satu. Nek sampeyan krungu aku ning gone siji daerah, sampeyan kok ning kono, sampeyan aja ngetok. Karena mbok piye-piyeno Kanjeng Nabi ku ngerti sing mateni pamane Kanjeng Nabi ku sapa? Wahsy. Dadi terbayang-bayang cara gampangane. Terbayang-bayang. Satu sisi Kanjeng Nabi harus menerima wahyu karena masuk Islam, satu sisi yang lain di mana Sayyid Hamzah, paman yang dicintai oleh Rasulullah, ternyata dipateni Wahsy. Ya itu pesan Kanjeng Nabi. Jadi nek sampean krungu aku ning gone siji daerah, sampean kok ning gone daerah kuwi, sampean aja ngetok. Ya. Wala wali zaman Kanjeng Nabi kapundhut, kemudian pimpinan negara diambil alih oleh Sayyidina Abu Bakar. Lah Sayyidina Abu Bakar itu
ternyata melawan komunitas orang-orang kafir yang di situ dipimpin oleh orang yang mengaku menjadi seorang nabi, yaitu rupanya Musailamah al-Kadzdzab. Musailamah al-Kadzdzab itu wong sing ning kono ngaku-ngaku dadi nabi. Pada saat mau peperangan, ternyata Wahsy itu punya tekad. Kalau dulu saya pernah membunuh orang yang dicintai Rasulullah, maka saya harus bisa membunuh orang yang paling dibenci oleh Rasulullah, yaitu wong sing ngaku dadi nabi. Akhirnya Wahsy ikut peperangan, melu pasukannya Sayyidina Abu Bakar, dan ternyata benar Musailamah al-Kadzdzab kuwi terbunuh lewat tombaknya Wahsy. Mulanya setelah peperangan itu selesai, kemudian Wahsy mengatakan, dengan tombak ini saya membunuh orang yang paling dicintai Rasulullah, dan dengan tombak ini pula saya membunuh orang yang paling dibenci oleh Rasulullah. Iku tobatnya sahabat kayak ngono. Ora kok kakek istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ya aku ngerti fadhailul istighfar, aku ya ngerti aku ya. Ngerti sampean iku dosane kan ilang, terus rezekine kan lancar. Aku ngerti ngene ku kan. Tapi mbok piye no, dengan kita melakukan kriminalnya itu harus jelas apa? Supaya nanti menentukan sistem tobatnya seperti apa. Seperti di sini Nabi Musa menyampaikan apa adanya. Awakmu iku dolim dengan menyembah pedet emas. Cara tobatnya piye? Ya faktulu anfusakum, dengan cara membunuh diri. Tapi yang jelas gini kemudian kematian ini jangan dianggap ekstrim. Kenapa tidak boleh dianggap ekstrim? Karena gini, kematian yang dialami oleh umat Nabi Musa iki nek coro pandangannya para ulama dikatakan sebagai mati syahid. Lah orang itu kalau mati syahid iku nek coro bahasa Al-Qur'an ahyaun inda rabbihim turzakun. Mereka itu masih dalam kondisi hidup, kemudian ning sisi Allah mereka dikasih apa? Rezeki. Jadi jangan dianggap ketok kok pembantian ekstrim seperti ini mboten karena ini adalah cara tobatnya. Lah orang itu kalau sudah tobat dan tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau dalam bahasa hadis disebutkan at-ta'ib minad dambi kama la dambalah. Wong kok tobat saka dosane iku nek cara catetan ngamale kaya wong ora duweni dosa. Mulane kita seringkali diingatkan oleh para ulama at-taubatu takunu fauran. Tobat itu kudu cepet-cepet, ora oleh sampean tunda-tunda. Kudu cepet-cepet. Dadi nisbate sampean saiki nglakoni maksiat, yo piye carane cepet nglakoni apa? Tobat. Nggih. Aja malah ditunda. Sesuk wae, sesuk aku ora isih urip. Nggih. Ternyata dalu-dalu begal mati sampe yo. Wes nggih. Fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Wa idz qultum lan ing dalem nalikane ngucap sapa sira kabeh. Wa idz qultum lan ing dalem nalikane ngucap sapa sira kabeh waqad kharajtum. Lan teman-teman metu sapa sira kabeh ma'a Musa ing dalem sertane Nabi Musa. Litak tadiru supaya jaluk sepura sapa sira kabeh. Menyampaikan udzur jaluk sepura sapa sira kabeh ilallahi marang Allah min ibadatil ijli saking nyembah pedet. Wasami'tum lan krungu sapa sira kabeh kalamahu ing dawuh Allah. Jadi sing krungu dawuh Allah Subhanahu wa taala itu bukan hanya Nabi Musa, tapi juga komunitasnya Bani Israel sing tekjak Nabi Musa. Ya Musa, he Nabi Musa, la nu'mina ora bakal iman sapa kita laka marang sliramu. Hatta naro sehingga ningali sapa kita Allah ing Allah jahrotan kelawan ngedeng. Jahrotan kelawan ngedeng, iyanan tegese ngedeng. Wis pokoke permintaane Bani Israil ning gone Nabi Musa iku aneh-aneh. Mulane Bani Israil iku terkenal kaum sing paling ruwet pepenane ya sapa? Bani Israil. Mulane sangat wajar ketika duweni nabi koyok Nabi Musa. Nabi Musa itu satu sisi ya pinter diplomasi. Pinter diplomasi. Ngurusi kaum sing banget ruwete. Tik wae ngene isih kurang ngene, tik wae ngene kurang ngene nggih. Biasa kan ngono nggih. Mau kadang makmum ngomentari imame. Kok imam cepete ning imami. Kadang yo ono sewalike imam
suwi. Lah iku sampean nuruti karepe wong siji-siji ya ora ana bare. Wis ta, sampean dadi imam nuruti makmum sakmono akeh sesuai dengan selerane apa? Makmum. Iku jelas kangelan. Mulane dawuh para ulama ridhon nas la yudrak. Ridhon nas ghayatun la tudrak. Dadi sampean nek pengen golek ridhone menungso kabeh seneng ning gone sampeyan, itu adalah sebuah cita-cita yang tidak akan mungkin sampeyan capai. Tapi waridullah ghayatun tudrak. Tapi nek sampeyan golek ridhone pangeran seneng sampeyan, iku adalah cita-cita sing gampang dicapai. Lah repote wong saiki malah golek simpatisan dari manusia daripada simpati dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih, padahal tidawuh kalian para ulama ridhon nas ghayatun la tudrak. Dadi sampeyan nek pengin golek senenge menungso kabeh iku sampeyan berarti duweni cita-cita sing ora mungkin tercapai. Tapi nek sampeyan golek ridhone pangeran itu adalah cita-cita sing gampang tercapai. Nggih. Dadi iki tantangannya Nabi Musa di mana jalukane Bani Israil itu macam-macam. Dan di antaranya yang diminta oleh Bani Israil ning gone Nabi Musa, aku ora bakal iman ning gone awakmu, ora bakal percaya ning gone awakmu kejaba kita ningali pangeran secara langsung. Dadi kan ceritane ngene nggih, dadi Nabi Musa iku ning gone Gunung Turisina kan 40 hari. Nggih, 40 hari. Entuk wahyu rupane kitab Taurat. Kemudian mulai menjumpai kaum, ternyata kaum padha nyembah pedet emas, ngono lho. Kemudian setelah mereka itu tobat, wis jelas tobatnya ora terima. Ngono isih njaluk aneh-aneh kok. Pancen umat nek pancen ruwet ya terah ruwet nggih. Wong kan ya padha ngono, aku ruwet ya terah ruwet. Nggih. Setelah tobatnya diterima iku isih njaluk meneh. Aku ora bakal percaya karo sampeyan nek aku ora ngerti pangeran langsung. Oh, komda, bleke koyo ngene. Ngono tetep isih openi Nabi Musa kok. Pancen sayange karo umat itu tenanan nggih. Fa akhadat akhire nggih. Fa akhadat nuli natrap utawa ngalap kum ing sira kabeh apa as-saiqatu apa bengokan. Ai sayhatu tegese bengokan famuttum nuli mati sapa sira kabeh wa antum hale utai sira kabeh iku tangduru naiku padha ningali sapa sira kabeh ma ing perkara hala kang menimpa apa ma bikum kelawan sira kabeh nggih. Jadi karena permintaannya aneh-aneh, njaluk ngerti pangeran secara langsung, akhirnya ono bengokan sing nyebabno mereka semua itu apa? Meninggal. Sebagian cerita nggih, setelah ono bengokan itu kemudian ono api jeblok, kemudian membunuh mereka semua. Tapi satu sisi yang lain, Nabi Musa itu bingung. Kenapa? Karena yang diajak oleh Nabi Musa pada saat itu adalah orang-orang pilihan yang jumlahnya 70. Orang-orang pilihan ini diajak Nabi Musa moro ning gone Gunung Turisina supaya nanti kalau pulang itu menjadi saksi bahwa apa yang disampaikan oleh Nabi Musa itu benar. Ternyata mereka mati semua. Mulanya setelah mereka itu mati semua, kemudian Nabi Musa itu minta ning gone Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, tolong hidupkan mereka semua karena mereka semua adalah saksi-saksi apa? Saya. Orang-orang pilihan tapi jalukane aneh, akhirnya mati." Engkau nek mati, Nabi Musa mulai kan dhewean. Saksi kebenaran Nabi Musa nanti siapa? Kaumnya padha ora percaya meneh. Mulai Nabi Musa njaluk ning gone pangeran, semoga orang-orang ini apa? Dihidupkan kembali. Dan akhirnya nanti ya dihidupkan. Wes ya, dadi iki Nabi Musa kemudian kaumnya njaluk ningali pangeran tapi ora sembadani. Dadi ngene iki, memang Allah Subhanahu wa taala itu adalah zat yang bisa dilihat. Ya, bisa dilihat. Meskipun sampai detik ini sampai ya rata ngerti pangeran toh. Rata ngerti pangeran. Karena gini ya. Dalam keterangannya para ulama, mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah, selama masih di dunia itu memang tidak bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Bukan gara-gara Allah tidak bisa dilihat ya. Buktinya ternyata ada satu orang yang bisa melihat Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad itu satu-satunya orang yang pernah melihat Allah Subhanahu wa taala bi ruhihi wa jasadihi, dalam kondisi tersadar dengan roh dan jasadnya, yaitu pada saat Isra Mi'raj. Satu-satunya orang yaitu Nabi Musa ketika minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya bisa melihat Allah, ternyata tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi satu-satunya orang yang tidak minta tapi diberi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Nabi Muhammad. Kemudian lagi kita nanti bisa melihat Allah Subhanahu wa taala iku sok ben ning swarga. Nggih, dadi sampean tenang mawon. Selama sampean iku iso mlebu swarga, mesti iso ningali Allah Subhanahu wa taala. Meskipun porsinya berbeda-beda. Nggih, porsinya berbeda-beda. Mulane diterangake kalian para ulama, yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Jadi pangeran kuwi iso delok wong-wong mukmin. Dan kenikmatan terbesar di surga yang paling nikmat, yang paling lezat itu adalah an-nadhar ila Allah, iso ningali pangeran. Jadi bukan dalam urusan makanan tok sing lezat. Nggih, dadi kelezatan nikmat nggih, itu kadang itu lewat melihat. Lah kenikmatan yang paling agung, yang paling mulia ning gone swarga iku iso ningali pangeran. Wong kuwi nek ningali pangeran, kenikmatan-kenikmatan surga yang lainnya itu terlupakan. Bayangane sampean bidadari iku gara-gara sampean durung ningali pangeran. Sekali ningali pangeran, ilang bidadari. Ngombe susu, ngombe madu barang. Ketara ning dunyane ora patek ngombe susu, ora patek ngombe madu ya. Nggih. Satu contoh di antaranya seperti ini nggih. Mulane ning gone Al-Qur'an itu digambarkan, yaitu peristiwanya Nabi Yusuf. Jadi kenikmatan itu lewat melihat. Dimana ketika Zulaikha digosipkan oleh perempuan-perempuan Mesir, mosok ono majikan kok seneng budake dhewe. Zulaikha ora trimo. Ora trimo. Akhirnya seluruh wanita-wanita Mesir diundang ning kerajaan, Nabi Yusuf kan metu. Nggih, kan metu. Ternyata wanita-wanita itu yang melihat Nabi Yusuf dalam kondisi bayangan yang ngiris buah, tapi sing diiris malah drijine dan tidak terasa. Kenapa? Karena sudah menikmati ladzatun nadhar, kelezatan melihat Nabi Musa. Bayangkan ini manusia melihat manusia, kelezatannya seperti itu, sampai ngiris driji wae ora krasa. Apalagi umpama sampean ku ningali Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi sampean anggen mlebu swarga santai mawon. Mesti untuk jatah nikmat yaiku rupane an-nadhar ila Allah, ningali nggone Allah Subhanahu wa taala. Meskipun sesuai dengan porsinya masing-masing. Mulai di antara dungane para ulama, mlebu swarga iku ora kok menikmati bidadari mboten. Di antara doane ulama itu adalah Allahumma rzuqni an-nadhar ila wajhikal karim bukratan wa asila. Ya Allah, tulung jenengan itu paringi rezeki kula rupane saged ningali wajah jenengan esuk sore. Ku saking nikmate ningali pangeran. Lah di antara kenikmatan yang lain ning gone surga adalah murafaqatan Nabi, ngonconi kanjeng Nabi. Nggih, sampeyan ning gone swarga kumpul karo kanjeng Nabi itu kenikmatan terbesar. Ini bidadari ya lewat, lewat sampai ngancani kanjeng Nabi apa senengi pol-polan. Mulane wonten sahabat niku susah. Karena saking khawatire sok ben ning gone swarga iku ketemu kanjeng Nabi napa mboten. Wonten sahabat iku angger kepanggih kalian kanjeng Nabi, nyawang kanjeng Nabi tenanan. Cara wong Jawa tek pentelengi tenanan. Sampai tek tangkleti kalian kanjeng Nabi. Awakmu nek nyawang aku koyo ngono. Cara bahasa Jawa ya ngono gampangane. Ternyata tik jawab kalian sahabat niku, aku pengen menikmati wajah jenengan. Soale boten wonten jaminan kula bijing ting surga kepanggih kalian jenengan. Iki sekelas sahabat. Wonten malih sahabate Kanjeng Nabi, mulai nom sampai wis rabi, cita-citanya cuma satu, yaitu mati syahid. Cita-citanya cuma itu. Tapi ketika sudah dinas oleh Rasulullah, awakmu sok dadi panglima dan kamu akan meninggal. Setelah dinas oleh Kanjeng Nabi seperti itu, sahabat iki mundur, mulai ketemu karo bojone, wajahnya susah. Ditakoki kalian bojone, awakmu kenapa ketok susah?
Aku mau diceritane Kanjeng Nabi, aku dadi panglima terus aku ninggal. Kemudian sing wedok ya menimpali omongan, nggih, menimpali omongan. Lah selama ini sing sampean cita-citano kan ya kuwi lho. Dadi bojo wedok ape tinggal mati bojo lanang ora susah belas. Nggih. Belas ora susah. Nggih. Sama sekali gak susah. Lah selama ini sing jenenge cita-citano kan kapundhut dalam kondisi sahih. Lah saiki kok malah susah. Nggih aku susah. Soale kok aku nek kapundhut, nggih. Nek ning dunya aku iso ningali Kanjeng Nabi, nek aku kapundhut mlebu swarga. Ora ono jaminan aku iso nyawang wajahe Kanjeng Nabi. Sampai koyo ngono. Dadi mulane di antara nikmat terbesar ning gone swarga yaiku iso ngancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Wis kembali pada ayat kaitane Bani Israil kalian Nabi Musa, nggih. Dadi ki permintaane Bani Israil ning Nabi Musa pengen nyawang pangeran, pengen ningali pangeran, tapi malah untuk adab, nggih, untuk adab. Dadi sampeyan iku jaluk ora usah aneh-aneh. Wis apa ngene iki apa anane ini lah ya. Jaluk anu aneh-aneh malah ora apa, ora kesampaian malah. Summa ba'asna nuli nangekake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Ai ahyaina tegese nguripake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh mimba di mautikum ing dalem sause matine sira kabeh. La'allakum supaya sira kabeh taskuruna iku padha syukur sapa sira kabeh. Taskuruna iku padha syukur sapa sira kabeh. Karena Nabi Musa wis jaluk ning gone pangeran, 70 orang itu nanti ya kudu urip. Karena sebagai saksi kebenaran Nabi Musa. Akhirnya tekwai anugerah Allah Subhanahu wa taala, mereka semua dihidupkan setelah mati. Mulane nggih di antara yang disampaikan oleh para ulama, karena mereka itu pernah mengalami kematian, maka meskipun urip gondone kaya gondo mayit. Oke. Meskipun urip gondone ya gondo mayit karena tahu mati. Oke, tahu mati. Sangka ayat summa ba'asnakum mim ba'di mautikum itu juga diambil kesimpulan oleh para ulama bahwa Allah Subhanahu wa taala itu sangat mampu menghidupkan mayit. Sangat mampu menghidupkan mayit. Jadi sangka ayat ini sebagai petunjuk bahwa Allah Subhanahu wa taala itu memiliki sifat kuwasa kuwi mutlak. Tidak usah pakai syarat. Lah tujuannya apa mereka itu dihidupkan kembali? La'allakum tashkurun, supaya mereka itu kudu iso syukur. Mulane bolak-balik tak sampai bahwa di antara nikmat terbesar saat ini yang kita nikmati adalah nikmat kita itu hidup. Barokah kita hidup iso ngerti. Nggih, iso ngerti betapa hebatnya Allah, betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali nate ngendikano, umpama aku mati cilik iku aku ora seneng. Kenapa ora seneng? Jawab Sayyidina Ali, aku nek mati cilik ora ngerti kuasane Allah sehebat apa. Mulane alhamdulillah aku urip sampai tua ya alhamdulillah iso nyekseni kehebatannya Allah Subhanahu wa taala, nggih. Kerja pirang-pirang tahun ora sugih iku berarti nuduhno pangeran iku kuwasa. Nggih, kadang belajar pirang-pirang tahun kok isih goblok. Ya alhamdulillah iku kok kuwasa. Lah iya, ora nek dangdutan wae melek nek ngaji ngantuk iku ya pangeran iku kuwasa ngono lho ya. Wis dadi sampeyan koyo ngene iki berarti sampean kon nyekseni kudratullah. Mulane kehidupan kita nggih, kesimpulannya para ulama, kehidupan kita sampai sok ben iku mati di antara hikmahnya adalah kita disuruh untuk menyaksikan bahwa Allah itu kuasa. Ngono lho. Wes, dadi kudu sadar kabeh mulai ya mari. La'allakum tashkurun nikmatana ing nikmat kita bidzalika kelawan mengkon-mengkon urip. Wa dzallalna lan ngiyup-ngiyupi sapa kita alaikum ing atase sira kabeh al-ghamama ing mendung. Aisatarna tegese nutupi sapa ingsun kum ing sira kabeh bisahabi kelawan mendung arroqiqi kang tipis. Min hari samsi saking panase srengenge fitihi ing dalem ora-ora teh. Fitihi ing dalem ora-ora teh. Beberapa tahun gitu ya. Jadi Nabi Musa itu tahu tersesat ning gone ora-ora teh bersama dengan Bani Israil beberapa tahun. Lah iku di antara ceritanya gara-gara Nabi Musa itu tek pasotno murid piyambak. Nggih, dadi Nabi Musa kuwi duweni murid ya ana sing nerusno perjuangane Nabi Musa, tapi ya ana sing balelo.
Dadi umpama sampeyan sok ben kok umpama duweni murid ana sing balelo iku wajar. Soale wis kadung ana cerita Nabi Musa duweni murid balelo. Nggih. Dadi wajar lah. Di antara murid Nabi Muhammad ya ternyata ada yang munafik pada akhirnya. Ya wajar ngono wae nggih. Dadi mulane kadang ya kita dipertontonkan saat ini kadang ono kiai muridnya malah bantai kiai ini. Mbiyen gurune saiki tukang bantai ya wajar mungkin pancen wis ana cerita kaya ngono ya. Ya muga-muga kita ora sing model ngene ku wae ngono ya. Dadi Nabi Musa muridnya macam-macam. Ana sing dadi peneruse Nabi Musa di antaranya Nabi Yusa. Ya, dadi Nabi Musa ning gone ora-ora iku bersama Bani Israel, di antara Bani Israel kuwi ana sing jenenge Yusa. Lah Yusa iki nanti pada akhirnya ketika Nabi Musa iku kabundut kemudian dilanjutkan oleh Yusa dan pada saat itu langsung diangkat jadi nabi. Tapi yo no muridé Nabi Musa kuwi kondang tenan, dia pancen ngalim. Wong sekali ndonga harus ketok. Nggih. Dadi arse pangeran ketok. Makhluk yang sangat besar mengalahkan langit dan bumi itu diantaranya adalah ars. Iku muridé Nabi Musa sekali ndonga ketok ars. Langit itu ketok. Kondang tenan. Tapi ya kuwi nggih. Piyambake kuwi seneng duit. Akhire tik soko itu gampang ngono lho ya. Tik soko gampang. Akhire muridé Nabi Musa kuwi tik soko kalian musuhe Nabi Musa kon masukno Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa tik pasokno. Dadi sing masukno muridé piyambak. Akhirnya Nabi Musa bersama Bani Israel tersesat ning gone ora-ora tik gak iso metu-metu. Ya sebab muter-muter ning ngono terus sampai pirang-pirang tahun. Ya, sampai pirang-pirang tahun. Lah pada saat Nabi Musa ning gone ora-ora teh kuwi, lah Nabi Musa tik paringi keistimewaan ana mendung sing yupi karena saking panase ning gone ora-ora iku gara-gara murid ora jelas. Murid apa? Ora jelas. Oke. Mulane murid nek kadung iki mesti kuwalat karo apa? Mesti kuwalat karo gurune nggih. Mulane ning gone Quran sampai intahmil alaihi yalhas au tatrukul yalhas. Iku gambarane muridé Nabi Musa, nggih. Sampeyan wae duit yo tetep melet-melet, ora sampeyan wae duit yo tetep melet-melet. Wong saking senenge karo apa? Duit. Padahal duit ku enak lho. Di antara kekalahan perang orang muslim pada saat perang Uhud iku yo gara-gara duit. Mulane nek ngene hadis iku bondo kuwi tek sifati khulwatun khadiratun nggih. Duit kuwi perkara sing rasane manis, ijo. Maksudnya ijo tek sawang nyenengno ngono lho. Sampeyan kabeh ya padha ae ya. Wis ora usah khusuk, gak usah biasa wae. Dan ternyata benar. Perang Uhud itu kalau menggunakan teorinya Rasulullah mestinya menang. Karena Rasulullah mengatakan kepada pemanah-pemanah yang posisinya di atas gunung, dalam kondisi apapun kita baik menang ataupun kalah, sampean kabeh tetep kudu ning gone dhuwur gunung. Lah ternyata pertama peperangan Uhud wong muslim ku kalah. Wong muslim menang. Pada saat menang ternyata bondo-bondone wong kafir kuwi dek tinggal ning gone lereng gunung. Akhirnya wong Islam sing ning gone ngisor gunung padha rebutan kabeh. Sing pemanah-pemanah sing posisi ning gone dhuwur nyawang tok, akhirnya kepengin. Lah gara-gara kepengin akhirnya medun kabeh. Ngene lho. Mudun kabeh tinggal beberapa orang. Lah panglima orang kafir pada saat itu adalah Khalid bin Walid. Akhirnya Khalid bin Walid mengambil taktik lewat guri Gunung Uhud. Munggah gunung, akhirnya pemanah-pemanah orang Islam yang posisinya di atas gunung tek pateni Khalid bin Walid kabeh, kemudian sing ning ngisor yo tek panai Khalid bin Walid saka dhuwur. Nggih. Mulane perang Uhud iku nek secara zahir ya kalah pancen. Wong Islam kalah. Tapi nuduhno hebatnya pangeran dengan perang Uhud orang Islam kalah, ternyata Khalid bin Walid itu malah mikir. Di antara pemikirannya Khalid bin Walid lah ya umpama wong Islam ora royokan duit, iku mestine menang. Lah mulai dengan kekalahannya orang Islam pada saat perang Uhud malah nyebabno Khalid bin Walid masuk Islam.
Jadi sing ngalahno wong Islam iku panglimanya adalah Khalid bin Walid. Setelah itu malah masuk Islam. Padahal ora iso sampean matematika nih ya. Mestine malah musuhi Islam, tapi malah ora. Pangeran ngersakno Khalid bin Walid malah simpati dengan Islam. Ya, akhirnya masuk Islam gitu. Wa anzalna lan nurunake sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh fi ing dalem teh. Al manna ing manna wasalwa. Huma utai manna wasalwa iku at-tarajjabin. Nek tek maknane asli sejenis kacang. Persisipun ning Jawa kita ora ono. Ya, sejenis kacang. Wa tayri lan manuk as-samani kang samani bitahfifil mimi kelawan den tahfif mimi. Tayri samani kuwi ana sing maknani burung puyuh. Nggih. Nek delok gambare pancen kaya burung puyuh, nggih. Dadi ning gone ora roti iku langsung ana panganan saka dhuwur lagi. Nggih. Enak asli. Jadi orang kok kelaparan buat ini. Cuma ya Nabi Musa dengan Bani Israil bingung tenanan karena beberapa tahun gak iso metu-metu. Gara-gara pasotane muridé ngono. Wal qasri lan qasr wa qulna lan ngucap sapa kita kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kulu mangan sira kabeh min thayyibati ma saking luweh bagus-baguse perkara razaqna kang paring rezeki sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Wala tadakhiru lan ojo nyimpen sira kabeh. Wala tadakhiru lan ojo nyimpen sapa sira kabeh. Fakafaru mongko padha ngufuri sapa Bani Israil an nikmata ing nikmat. Wadakharu lan padha nyimpen sapa Bani Israil fakuti'a. Fakuti'a mongko den putus kono apa ma razaqnakum anhum saking Bani Israil. Jadi manna wasalwa itu adalah makanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kanggo Bani Israil bersama Nabi Musa ning gone ora roti. Tapi pesene pangeran kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kon langsung mangan. Ora oleh nyimpen. Lah biasa nggih kelakuane Bani Israil iku nulayani apa sing tik dawuhna pangeran. Nggih, dadi perintah mangan ya kudu mangan. Contoh meneh ngeten nggih, dadi nek menawa sampeyan iku mertamu nggih, sampeyan mertamu. Dadi sampeyan mertamu nek tek suguhi nggih, nek tek suguhi iku sing tek sugono sampeyan nek cara fikih disebut diafah. Diafah kuwi nek cara arti Jawa ya suguhan. Dengan arti kalau itu memang benar-benar suguhan, sampeyan boleh menikmati yang di situ. Ora oleh sampeyan go mulai. Meskipun artinya sampean krentek pengen gowo itu. Ora oleh tangan sampean terus jawel akhirnya lebokno apa? Plastik utawa lebokno sak boten angsal. Lah kecuali kalau sudah tek manggakno tuan rumah, monggo jenengan beto. Iki boten apa-apa. Tapi selama dikon dahar tok, ora dimanggakno kon gowo, sampean boleh menikmati ya di situ tok. Dan tidak boleh kita berikan kepada makhluk-makhluk yang lain yang memang posisinya tidak seperti kita. Contoh diantaranya yang dijelaskan oleh para ulama, umpama sampean mertamu ning gone omahe wong, ternyata tek wae darah. Lawoe iwak. Ana kucing lewat, bengoki sampean. Nggih, miong-miong. Ora oleh ndase iwak iku sampean wehno kucing. Haram kuwi. Karena mbok piye-piye no iwak kuwi tek sugono kanggo sampean. Wis paham nggih? Dadi hati-hati, ketoke sederhana tapi ku haram. Karena yang namanya diafa, yang namanya suguhan dalam aturan fikih itu punya aturan. Punya aturan di mana kita menikmati ya di situ, enggak boleh kita bawa pulang. Nggih. Lah kecuali tadi ya wis tek manggakno tuan rumane monggo jenengan beto boten napa-napa. Lah kuwi sampean gawa monggo, tapi selama tidak ada kata-kata seperti itu, orang oleh sampai nopo gawa. Terus meneh diantarane kadang ya, aku yo tahu tek manggakno, pancen wong terhormat itu kadang yo repot. Kadang sing manggakno iku ora tuan rumahe, hati-hati. Meskipun sampean terhormat, mukarrom, muhtarom, tetep ora oleh. Semisal satu contoh ya, sampean hormat ning nggonanku tenanan, tapi ora tuan rumah. Ono jajanan ning gone ngarepku. Terus sampean, "Gus, monggo Gus, beto mawon, beto mawon." Lah kowe iku sapa ya?
niku boten asal. Nggih. Aku ya ora oleh gowo wong ora tuan rumahe. Nggih. Dadi hati-hati. Aku niku bolak-balik kejadian kaya ngene iku. Kadang ya piye meneh ora tak gowo piye aku ngerti hukum lho. Nek sampean malah luwih enak, monggo beto gowo ae ora ngerti hukum. Lah aku iki mikir mau ngerti hukum nggih. Mulane hati-hati nggih, hati-hati. Nek iku ora tuan rumahe sampean empet mawon nggih. Wong pancen iku apa? Ora hake piyambake, nggih ora hake piyambake. Meskipun kadang ya pedhek karo tuan rumahe. Aku bolak-balik nemoni ngene iku kok. Yo aku kadang dadi korban barang kok ya. Tapi iki gak curhat. Tapi ngoten nggih, pancen aturane ngoten nggih. Dadi nek iku suguhan ya sampeyan nikmati teng mriku kecuali tuan rumah napa mangkake nggih. Wa ma dzalamuna walakin kanu anfusahum yadzlimun. Wa ma dzalamu lan ora padha dolimi. Wa ma dzalamu lan ora padha dolimi kono sapa Bani Israil na ing kita bidzalika kelawan mengkono-mengkono nyimpen malah ya. Nyimpen panganan. Walakin kanu anfusahum yadzlimun. Walakin kanu lan angin tetapine ana sapa Bani Israil anfusahum ing awak dhewene Bani Israil yadzlimuna iku padha dolim kono sapa Bani Israil nggih. Dadi hakikate mereka itu sedang mendolimi dirinya sendiri. Alasane li anna wabalahu alaihim krana setuhune bahayane kelakuane Bani Israil alaihim iku melarati utawa bahayano ning Bani Israil. Wa idz qulna dkhulu hadhil qaryah. Wa idz qulna lan ing dalem nalikane ngucap. Wa idz qulna lan ing dalem nalikane ngucap kuno sapa kita lahum marang Bani Israil badha khurujim ing dalem sawise metune Bani Israil minatihi saking ora roti. Udkhulu hadhil qaryah. Udkhulu melbu sapa sira kabeh hadhil qaryata ing ikilah desa Baitul Maqdisi rupane Baitul Maqdis au Ariha utawa desa sing jenenge Ariha. Fakulu mongko mangan sapa sira kabeh minha saking hadhil qaryah haitsu syi'tum haitsu ing apa wae syi'tum karep sapa sira kabeh. Rohodan kelawan kepenak ai wasian tegese luas la hajra ora ana pembatas iku maujud fihi ing dalem haitsu syi'tum rohodan. Wis pokoke sampean mangan sakarepmu ora ana pembatas. Wadkhulul baba sujada. Wadkhulu lan mlebu sapa sira kabeh al baba ing lawang. Ai baba tegese pintune hadil qaryah uli sampean mlebu mau sujadan hale sujud kabeh. Ai munhanina tegese merkungkung kabeh. Dadi sujud ning kene ora kok sujud terus apa nempel bathuk ning gone lemah mboten nggih, tapi gayane koyo gaya rukuk biasa lah nggih. Biasane gone wali-wali sampean biasa ziarah kan kadang ono pintune kan udah dadi sampean dingkul kok angin iku lah. Nggih, dadi sampean kena khitab koyo khitabe sapa Bani Israil nggih. Dadi kon ngene ya dingkul. Wa qul lan ngucap sapa sira kabeh mas'alatuna khintatun. Mas'alatuna utawi masalah kita iku khintatun, iku dilebur. Ai antu hatta tegese ento den lebur ana saking kita apa khotoyana pira-pira kesalahan kita. Nangfir mongko ngepura sapa kita wa fi qiraatin lan ing dalam siji qiraah bil ya'i kelawan ya wa ta'ilan ta mabniyan halidin mabniake lil maf'ul marang maf'ul fihi ma ing dalem bil ya wa ta. Nyepura lakum marang sira kabeh khotoyakum ing dosa-dosane sira kabeh. Wasanazidu lan bakal nambahi sapa ingsun al muhsinina ing pira-pira wong kang nglakoni bagus bitaati kelawan taat sawaban ing ganjaran. Nggih, dadi iki kronologi utawa peristiwa sawise mereka keluar dari Ora-Ora. Jadi setelah keluar dari Ora-Ora, mereka itu disuruh masuk ning gone siji daerah. Nggih, ning kono ditafsiri sebagian ulama ngandakno Baitul Maqdis, sebagian ulama ngarani apa? Ariha. Kemudian pesan yang kedua, fakulu minha haitsu syi'tum ragada.
Sampean mangan sakarepmu. Pesan yang ketiga adalah wadkhulul baba sujada. Nek mlebu ning gone desa iku kudu dalam kondisi merkungkung kabeh. Pesan yang terakhir adalah waqulu khittatun. Mereka disuruh mengucapkan masalah kita adalah dosa-dosa kita supaya sepuro. Nggih. Jadi permintaan-permintaan mereka supaya dosanya apa? Sepuro. Kalau empatnya itu semuanya dilaksanakan, maka janjinya Allah Subhanahu wa taala naghfir lakum khotoyakum, dosane sepuro. Tapi kelanjutannya adalah mereka itu yang merubah. Jadi pesan-pesan dari Allah Subhanahu wa taala semuanya itu dirombak. Jadi pesen ini malah dia ngomong ini, pesen ini malah dikon ngomong ini. Ku kelakuannya apa? Bani Israil. Banyak umat paling ruwet itu Bani Israil. Mulane pantas Bani Israil itu yasusuhum al-anbiya. Bani Israil itu sing ngopeni para nabi. Mulane nanti kalau critakake Bani Israil kuwi sing ngawal nabi. Sakwise nabi kapundhut tek gantene nabi meneh. Nabi kapundhut tek gantene nabi meneh. Sing terakhir nabi sing ngopeni Bani Israil ya Nabi Isa itu. Setelah itu kemudian hadirlah Nabi Muhammad. Banyak paling ruwet. Nah, sedangkan umat Nabi Muhammad SAW iku sing ngopeni kuwi ulamae Kanjeng Nabi. Mulai sampai titeni mawon nggih, angger ana ulama kapundhut, mesti ana ulama yang akan tampil. Karena gambaran ulamae Nabi Muhammad iku padha karo nabi-nabine Bani Israil. Nabine Bani Israil ku nek ngopeni umate kok ternyata beliau kapundhut langsung tek genteni nabi. Begitu pula para ulama zaman Kanjeng Nabi. Engko nek ana ulama kapundhut, mesti ana sing ganteni. Meskipun kalau kita berbicara tentang levelnya, ya kadang ada. Tapi sing jelas mesti ana sing ngopeni. Ya. Dadi umpama nek cangan kiai mati kabeh, engko ora ya ana sing ketok meneh. Engko nek ketok kok ana sing mati, engko ora ya ana muncul meneh. Engko basa apa lah mesti ana, mesti ana. Santai mawon nggih. Dadi ora kudu aku engko nek aku mati ana sing muncul nang sapa lah ya. Babaddala alladziina dzalamu qaulan ghairal ladzi qila lahum fa anzalna 'alal ladziina dzalamu rijzan minas samaa'i bima kanu yasrifun. Maulaya shalli wa sallim Terima kasih.